Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing sedaya tepangaken nami kula saking Uli Canda yaiku Alif saking SDN Gandandung. Sekolah sing durung sabar, muridnya pinter-pinter tapi kadang tingkahe kaya delok tantangan. Sekolahku unik banget. Saben kelas sing nyambut guru nami kucing putih ning papan. Sing rame ora entuk model. Waktu ning aku ya ora mulai-mulai Bu. Nah, pas jam istirahat, gue sing paling rame bocah mabuk kali metu. Ono sing rebutan gorengan nganti gorengan mabuk. Ono sing tuku es teh, tapi ketuker karo kesuwen jahit. Wajahe koncoku langsung koyo naga metu panas. Iki tepo bensin Bu. Guru-guru ning sekolahku lucu kabeh, contohnya pas pelajaran matematika. Nek nerangake rumus cepet banget, tambah B dibagi C jadi D. Pangkat loro. Aku nganti mikir, iki pelajaran apa kudu wifi Bu? Kancaku ning kelas kudu lucu-lucu kabeh. Ana kancaku sing sok pede ning ujian. Pas guruku ngendika waktu 10 menit. Kancaku ngomong ngalor. Tenang, aku siap strategi. Ternyata strateginya melirik jawaban konco. Tapi salah, sing dilirik malah koncone sing remedi. Koncoku ono sing pinter banget. Nek gurune takon mesti angkat tangan. Tapi nek aku angkat tangan nek guru nyuruh ke tugas. Bu, kula dereng mantun. Sekolah pancen lucu, nanging saka kene aku sinau keake. Sinau ora mung soal nilai. Nanging uga sabar, tanggung jawab, lan gotong royong. Soale sekolah tanpa guyonan, kuwi kaya pulpen tanpa tinta, bisa digawa tapi ora iso nulis. Aku bangga dadi bocah SDN Gandandung. Sekolah sing ora mung ngajar ngitung lan maca, nanging uga ngajar guyu bareng. Matur nuwun saking Bodo Alif, foto sing betik tapi biji ora tau sing titik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.